Cakning anggota Polsek Purworejo Kutha Pasuruan ngamano pirang-pirang anak sing katut nang perang sarung pinggir embong. Arek-arek iku ngaku neng lakokno perang sarung cuma iseng ambek ngenteni wayah sahur. Lah gawe ngekei efek kapok arek-arek iku dibina cek gak mbalini pola gawe mokonge. Lah ngene iki lho jek enom akeh pola gawe nek gede arep dadi apa sih rek? Waduh. Besi toh. Waduh kurang sate. Gawe nanggepi repotani warga, anggota Polsek Purworejo Kutha Pasuruan patroli ambek kasil ngamano pirang-pirang arek sing katut gembyeng sarung nang dalan Sumatera nang dino Minggu bengi wingi. Arek-arek sing jeketek SMP kepeksa diamano pas singitan mlebu nang gang kampung. Mari ngono sing kasil dicekel digawa nang Mapolsek Purworejo gawe didata ambek dikei efek kapok cek gak mokong baleni maneh. Pas ditakoki arek-arek iki nglakokno gembyeng sarung cuma gawe ngisi wektu ambek ngenteni wayah sahur. Bawa dulu. Pola gawe sing dianggap salah kawitan iki ancen gelek dilakokno arek-arek nang tengah embong saksuwene wulan Ramadan. Sauntara iku Kompol Mulyono Kapolsek Purworejo ngomong sakmarine dikei efek kapok pihake nyeluk para wong tuwae supaya iso ngawasi pola gawe anak-anake tepak nang jaba omah. Mari ngono arek-arek iku mang yo ditraktir mangan bakso karo Kapolsek gawe sahur menyisan. Abdul Majid, CTV.